Manganmu apa bolo lawahe? Iki lho tak dudoi, tak sepilke lawuhku. Jos, mantep. Pokoke iki sangka apa ya? Tumbuhan. Tumbuhan tapi iki sing gedhonge jembar-jembar. Delok iki apa ya? Iki lho bolo. Lompong. Iki bunter-bunter ngene iki. Oh. Nak ngene iki cek aman, penting ora dawa sak lonjor ngono kae pangan. Delok ya. Mendem ora. Alah nak mendem ya ngetara. Aman, enak kok. Delok iki. Lha iki. Enak ya. Iki lho digawe gule. Apa nek campur daging sapi, wah tambah jos.